no sé cuál será la entrevista para acá. ¿Eres fano? ¿Más fano? ¿La con quién es? Es el Pune. ¿Tú ves en Arbutabe? Sipun kula amung sadengi dipun resoyo dumateng Rifanu lan sanati kapure anjawaken punapa ingkang bagus adat lan niatipun ing wekdal dalu punika. Ing mriki kula amung sadengi rada sinambung rambak kula saklimah amung kangge lantaran mugi-mugi atur kula dipun katrimaaken sapa saha ketampi ingkang sae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dale. Gracias.
Kenapa namanya Pak Kiai? Ini pekan ini ya. Ini pekan Lok Gandeng. Oh, pekan Lok Gandeng Pak Kiai. Lakukan kenapa mawon pekan Lok Gandeng Pak Kiai? Iku sesajen ini kula sampun sajeng aturaken. Menapa ingkang panjenengan patosi sekar sawerlane sekar utawi sekar mayang parijoto punika uga tumriki nggih sampun disediyani. Oh, nggih kula sewu kemanjangan Pak Kiai. Yen wonten kula patos sak kembar Pak Kiai. Oh, yen jenengan patos nggih boten kanten. Dan panjangan tumbak uga boten kula sade, tapi kula waget nyambuti dumateng panjenengan. Oh, Pak Kiai. Tapi nggih wonten sarate. Oh, nggih Pak Kiai. Lah pinten sarate Pak Kiai? Oh, sarate namung sedak selangkung. Oh, sedak selangkung Pak Kiai. Nggih kula kersa Pak Kiai. Oh, yang jenengan kersa uga nggih wonten wangsite. Amarga kula mboten sate, kula namung nyambutaken dumateng panjenengan, tinapi yang sampun rampung kedah dipangkulaken menih. Nggih, Pak Kiai. Yang sampeyan akur nggih padhe kula dongani kriyen amarga sepaget kita. Nggih, Pak Kiai. Pripun? Nggih, Pak Kiai. Assalamualaikum. Haing Jadi soalnya
Bapak Sandri tiang sekalian nepus tekan mayang puniko pun keleksanan mukio anggenipun kulo direksaya kalian bortukun ina menawi enten kekiranganipun kirang suganipun kirang alusipun hingga enako kalau tidak saya ambil kalau nyuwun sewa pengetahuan pun terjemah tentang saya. Kalau masuk kesuwun, kalau akhiri, wabillahi taufiq walhidayah, wa assalamualaikum.